ketiwasan, Pak No. Ketiwasan piye to? Mbak Tiwo dikon tuku paku ket mangra balik-balik sampean ngerti gak nyapo? Lah nyapo to, Krim? Wonge dijak gendakan karo Mukidi, Pak No. Heh. Tangkemu kena dipercaya tenan ora? Saman ki piye to, Pak No? Aku lo melihat dengan mata kepalaku sendiri. Tangane Mukidi lho ra iso mandeg grilia los mulai teko pupu sampai munggah ning Gunung Semeru, Pak No. Lah kok tekan Gunung Semeru bareng dalan ndi to jane? Aku dhewe yo ora roh, Pak No. Maksud kuwi gunung kembar kuwi lho, Pak No. Lah kok panggah garangan butak kuwi kabian sing ganggu anak kuwi, Dok. Pancen menungso kurang toto. Lah weruh andene cangkemmu kok meneng ae. Kon ra meneng piye to, Pak No? Wong loro lho tak sawang lemes ra. Nek aku moro engko dikira aku iri. Jane tiwuk lak wis tak omongi to kat biyen. Tak pengeng gandeng karo bocah kuwi. Dapurane wis rambet jadi. Ndas koyo Salome. Lah kok arep ngendel-ngendel ni. Lah ngono koyo rambut jak mulih. Karepku yo ngono, Pak No. Tapi aku kok lak nyedek. Samarku aku sih ra kuat nyempet. Ra kuat nyempet piye maksudmu? Yo pengen to, Bos. Aku kan wis gede. Dapuramu bayi ningi sore sunat terung garing lah kan peneko-neko we. Mboten, Pak No. Diangkong kamu kok. Dijar-jari lah kok arep ngabangi kuping cah kuwi. Ra kena disabari tenan. Pokok dino iki kok aku ra iso njantur gulumu. Aja mbok celuk jenengku Galino. Berarti wirung nggone no, Krim? Ya roh to, Pak No. Nek ra roh apa ya iso aku ngabari sampean. Wis saiki jikono kambiku. Oke, Pak No. Duster. Kok duster meneh? Lagi opo? Saru ki Pak No ra di bojo. Kok enek bahan ning kene ya? Mosok ono Mbak Mintul. Tapi ki ukurane gedhi. Sarah aku ngene Mbak Mintul cili. Oh, lah kuwi apa? Bener iki Pak No klambine. Wiki jane gendeng apa piye to, Krim? Sesuk tak jojeli piring cangkemmu lho engko. Kuwi klambi cilik aku mbiyen. Mbok kon gawe saiki wis sedeng to. Lah sampean dekek ndi to, Pak No? Lah wong jero lemari ne sampean lho isine gaster karo kutang-kutang tok. Beh, nyapa to lancang turut kono iki. Lemari sebelahe kono lho. Ya.